ndak ya kena, jarak sinden ya kena, ning eling sampean wis haji. Astagfirullahaladzim. Sik celenge sik mogok, Nong. Celenge sik mogok. Sinten niki? Wah, Dadi to jenengan. kesurupan ya. Kesurupan ya.
Men saya meriah yang pertama dan yang terutama nyuwun tepuk tangan untuk seluruh warga masyarakat Kutuk yang tercinta ya. Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih ya. Arum Bali ya. Tak kira arum bia. Arum Bali arum bia. Ya Dek, berdiri coba kaya apa berpacu dalam melodi yuk. Namine Nimas Ayu Winong Nawangsih Pak Degareng. Apa yang ngaku Nimas bareng ngono? Heeh, asli ngono. Ya, asli ning Asli. akte kelahiran Nimas. Nggih, Nimas Wah, Ayu. Jan ora umum wis. Ini milik maski masyarakat. Maksudnya piye kuwi? Ini milik masyarakat karena dia tuh yo ditonton. Oh. Sing duweni masyarakat penonton iki. Mulai Heeh. ya kudu iso ngladeni sing nonton ya, Nduk. Nggih. Jan pawakan sekedeng ngene. Sekedenge pripun? Sekedeme cara apa? Gede ora, cilik ora, dhuwur ora, ndek ora sekedeng. Wah, wis. Mula jenenge Nimas Ayu Winong Nawangsih. Tegese bocah lak ayu tenan. Ayu. Cara buah apa Mas Gareng? Iki apel iki. Apel. Apel we apel Amerika sing dipangan kremus masir. Washington kae. Heeh. Ya. Lek umi iki cara buah apa ki, Mang? Iki klengkeng cilik mringkil ning manise ora umum. Oh iya. Manise ra umum. Iki Birgita mburimu pas. Iki anggur, Mas. Anggur sing disawang wis nyenengke urung dipangan ki lho wis nyenengke. Anggur. Anggur iya. Anggure anggur Amerika sing ora ana bijine ki lho. Heeh. Kok cokot? Terus ngono ki maknyes ngono ki. Terus kok dagagi taklek. Sebabnya kok kesusu nyapa? Lah timbangane mbok jaluk. Oh iya. Oh, kaya ngerti arep njaluk aku. Oh iya ngono. Lek Bu Kesi cara buah apa? Iki bojone dalange lho, iki bendara lho iki. Iki buah naga. Wah. Iki medeni mergo kepinter
pinterane. Mula ibarate naga. Tur saiki yo lagi digoleki wong. Udu Waranggana Rai Naga udu to. Golek Sadirana. Oh iya. Ora ngono aku ki gareng apa wong dodol buah kok takoni. Wong paribasane kok ya. Paribasane yo pantun. Oh iya. Heeh. Dikersake apa mau? Anu, caping gunung karo becak pati. Oh iya. Becak pati iki sing aran sedulurku Tono. Tono kuwi RRI. ora Tono pati, urung ketok wong wis ketok brengose. Oh iya. Ning wis kapundhut nggih Pak nggih. Kapundhut pun. Nggih, mugi swarga langgeng. Nggih, ya. Ya kira-kira sing iso winong apa, Nduk sayangku? Kula sing familiar niku wau. Apa? Caping. Caping gunung. Nggih. Waduh, nggih. Nah, sing ngersaki sinten iki? Bapak asmanipun sinten? Pak Supono. Susitan. Supono. Pak Supono. Ki luwih pono kuwi cetha, luwih cetha. Nggih, pun iki diaturi. Nggih. Nggih. Sing nembang awakmu nong sing jengleng Pak Degareng. Nggih. Ah, pas iki. Ora Pak Pono. Ora Pak Pono wis nyawer ngono ya. Oh, nggih. Pangkur samping gunung Mbak Winong. Yo sing jengleng Pak Degareng Semarang. Ya coba kaya apa? Marem lek iki jengleng iki. Saben bengi Sing kok sawangi apa? Sik to, mampir terminal kok ora entuk ngapa to? Iki kudu terusan to? Terusan. Oke. Iya. Iya. Cedak ya kena, jarak sinden ya kena, ning eling sampean wis haji. Astagfirullahaladzim. Dosa apa sing tak sandan? Banyol ya banyol, gayeng ya oleh ning haji. Kula heran nih Pak kalih kakung kula niki lho. Piye? Napa mpun sepuh, mpun mambu lemah tapi kok Sok mambu lemah piye kuwi, Reng? Rumahsamu kendianyar ngono kuwi. Mabu lemah itu. Wah, omongane ra enak. Ampun sepuh tapi masih energik semangat gitu loh. Lho ya ning ora mabu lemah Kalau to. niki ajeng gunggung kok dipaidoi pripun? Gunggung ki kempol apa mbok gunggung. Wong ya wis tuwa ngono aja mabu lemah ya. Nggih. Ya. Nggih. Lah anu iki mambu lemah tenan iki pripun? Iki ambumu nempel aku balik. Oh kok senengane kok tenan aku seneng nyawang kowe iki kok menyegarkan. Bocah ayu. Bocah ayu gampang dihapusi. Ora kuwi pinter kok ora. Seneng. Dari protesan. Yen memajang Pak Dek. Oke. mengkaro janur kuning At. Ut. Wah, kok gerake iso anarkis ngono lho modele. Kaya ketoke kaya kompas kena kutub utara. Oh iya. Lut. Ah, piye rasane? Bareng keras kene piye rasane? Nggih, tapi nek keras-kerase nek tuwek nggih ngoten niku lho teman. Bener nong, bener. Kuwi fakta kuwi bener. Wis ora enak dirane. Sono apa? Kaya wong wudu ae kuwi. Weh, ditenono tak goleki wetonmu. Ampun duka ngoten to kongko. Tenan tak goleki bodolanmu rambut. Nek Arep kok kapakne? Bodolane rambut di tak obonge campurke kopi guang.
Lah karo ngombe. Oh gila lo ngombe rambut. Mboten kersane napa kok dibong rambute? Ora apa-apa aku. Aku ngerti iki cah Jawa Timur to. Heeh, Tulungagung. Oh bangsa Tulungagung medeni iki. Heeh. Kuwi kudune dheweke sing nyantret aku. Ngono kok senengane Tulungagung lho Pak Bu, niki Tulungagung. Heeh. Sing ngajeng nulungi. Tulungagung kabupaten ono nulungi ora. Lah mbok menawa nulungi wong isih legan lho. Ah, iya. Nulungi golek momongan iki tesih. Kowe ora ngerti to, ambak legan. Ora legan bocah iki. Era sekarang bocah iki cewek ayu ngene, pacare minim 4. Iki tenan serius iki bocah iki. Aku sing mari wegah karo iki apa? Apa? Nganggo jam digital lho. Lah teng napa? Bojoku lak tiru-tiru cah nom nganggo digital. Kemajuan. Lah wancine kumpul karo aku wis siap lah kok titit titit nenyek kowe. Aku donek ki titit. Wis tuwa kok titit. Lah iya. Wong jam bae maido tok ya. Lah iya, apa meh sampe tok ngene. Tenang. Entek sawah entek omah ya iki. Iya, ngenteni bengkok kuwi ya. Heeh wis. Aja cengengesan iki golek duit lho iki. Ora cengengesan gila kuwi. Gila titit. Guna kene iki nggih tata krama lho. Ah, nuwun sewu. Jenengan piyai sepuh, apa ya memper terus gerakmu iki kok depne rene ning arahe winong ngene apa ya pantes. Lho kok teko nesu ngopo? Akhlakul karimahmu ning endi? Kok urusane kok akhlak bareng ngopo? Ya ora sopan ngajari bocah ora bener kaya ngono kuwi lho. Lho kok ngajari ora bener. Jajal ki mau kowe polahmu piye? Tok dong ya, Mas. Lah iki sing ra sopan nang kene iki lho. Ngapa ra sopan aku manut pengendang lho. Haji lho jenengan. Lho apa haji ki ra entuk joget. Ning paling ora aja didemne rene iki bocah si anu ngono kuwi. Ya Allah, wong intine ora entuk madhep rene kowe lho kok ndadak geger lah apa to? Ora entuk madhep iki to? Ora oleh ngadhepi no. Oke, Mas yo. Yo. Kowe iki jane ngerti ora to, Reng? Ngerti. Ora to ora raine tok sing madhep rono. Kuwi iki tetep madhep rene iki depno rono. Kuwi sing ngisor lato-latomu depno rono. Lha iki mau madhep ndi? Madhep rene. Nderek. Mboten Pak, wajar Pak. Soalnya pun sepuh iki kemampuan otaknya melambat. Melambat. Dijarem bukan mboten paham. Ora sambung ya nong ya. Bola bali titit tok ayo. Ayo. Aku tak terima karo molen iki. Digiling dari semen mengko dadi cor-coran mengko ora. Ayo. Ati bakane karo kuwi jar dituwek-tuwekke kok. Ngene awakmu ben sadar, aku wis tuwa kudu tobat, ngono lho maksude. Ngoten lho maksude. Tobat-tobat ning ora ning ngarepe wong akeh ditonton wong akeh. Nong, dekno nong, dekno, lungguh piye dagelan, dekno. Ambak wis tuwa, aku iso ngadeg dhewe. Mangsane lempoh po. Apa? Yen mungsuhe kaya kowe tetep berdikari. Waduh. Apa ngatasi ugur titit? Ayo. Ayo. Kaya bojoku kowe. Ayo. Ayo, Nang. Pacita. Oh.
ngono jenenge sopan. Ya ketoke madhep rono ning tak enggokke rono kok. Sik nekat ora. Rasane tetep madhep rene. Dadi tak enggak. Kowe ketoke bareng karo Winong ketok semangat men to Pak Gat. Lho aku ki tenan kok mbuh aku ki. Lho normal to Mas. Wong lanang di ngadepi kok ngene iki ora kesengsem. Iki sawangan to? Heeh. Iki umpama panganan ucap jahe. Iya. Ning bareng sampean jejer wong loro disawang kok YouTube, ning kamera, ning layar. Masya Allah, Winong jan kaya Sri Huning. Ngapa? Kaya Sri Huning. Betul betul. Jejer karo Serigala. Ora enak kowe iki. Iya. Iki ibarate aku ora gelem dadi kaya apa bojone Winong megah. Lah ngopo? Lu tak umapake iki apa iki? Mau cap jahe. Nah, Lah iki yen dadi bojoku lak kaya cap jahe sosor bebek. Cap jahe dipangan bebek to. Heeh. Tiwas aku rendah, wis mending ora sah karo aku. Ora sah ya, aja meksa, ora sah. Sing meksa kuwi lho sapa? Bocah rong karuan lek gelem meksa-meksa ora. Mungkin sekali-sekali iki aku payu ngono lho Mas. Sik pengen kaya bebek maksudnya mas sampean. Heeh. Ngibarati bebek. Apa sampean iso kaya bebek? Ya iso ta. Kleru sampean. Bebek iki ya bebek 50, kuwi wedok kabeh lanange gur siji. Lah gur mak doli titit ya apa? Wah, bebek 50 lanang iki. Heeh. Wis rasa-rasa. Arep dadi apa kowe? Timbangane hernia. Rasa. Ayo. Aku ora ngerti kok ya prosesi bebek ngono. Oh, tanggaku duwe bebek ora. Gah. Ora aku gah aku. Golek-golek padha nome wae ya. Nggih. Lah nggih, lah pun sepuh. Ngeten niku lho. Apa? Apa? Berpotensi besar untuk ketedun. Aku wis kanggo aku basane iki basa sing ilmiah kan wong aku mudeng mati cethake iki. Lah pripun to? Tirase hernia to? Hernia lagi ketedun. Ya aja dicethake. Oh, ndak boleh. Aduh. Oh, ndak boleh to. Kok lah Kenapa nggak boleh? Jangan nanti aku pakai sarung. Wah, jan iki ya inilah wong ya cah tulungan. Cobloko bocah. Cobloko tur pempengan ngelmune. Wis dibojo apa urung to, Duk? Dereng. Tenan. Nggih. Pacar. Dereng. Bapak Ibu ingkang kagungan putra kakung menawi badhe pun jodohaken menika monggo. Mumpung tasih buka. Bukaan apa nih? Atine wis isih terbuka. Bocah iki ayu apik ora usah ditawak-tawake payu dhewe reng. Sing ngomong sapa? Aku. Sapa ngono aku ki ana siji jamur. Apa kuwi? Ora ditawake jamur. Lha kuwi lek barang lek wong ayu ngene rasa tawake wis mesti jos lantri. Ini aja jual mahal ya, Nduk. Nggih. Wis kepara diobral diokehi diskone. Kok obral mboten to? Mosok obral. Loh, obral untuk menyaring siapa yang pantas buat dirimu. Sekolahmu ngendi gen diketahui oleh orang banyak. Kula kuliah teng Universitas 11 Maret Surakarta. Niki sing sering kula bengak-bengokke bahwasanya presiden sekarang itu pendidikannya tinggi-tinggi. Maka dari itu mari kita hormati dan kita sengkuyung niki profesi presiden niki ampun dilecehke. Nah, niki membawa bendera estafet keberlanjutan seni budaya Indonesia. Atlet iki. Atlet. Oh, nggih. Terus dadi sindene cucuk lho timane derep ya Mas Gareng. Heeh. Ya kowe bakoh tenan bocah iki. Iya. Wah iya, ya nang. Oh, dur. Pokoke tetani iki wong sing ora gelem maju ki ya petani. Piye to? Kene iki ngen pertaniane maju lho kuthuk kene iki. Ana profesi-profesi sing ora gelem maju lho. Apa? Siji petani, loro mancing ku ora gelem maju. Kok iso? Petani kan maju lak ngidak tanduran. Wong tandur kae ya. Heeh. Mancing barang kan maju ya kecemplung. Iya. Kalau ora ana sing profesi iso maju ya kuwi. Heeh, karo tarik tambang barang kae. Heeh. Maju malah kalah to kae. Lah aku senengku karo kowe nyambung ngene iki lho. Alah prek ora. Ayo nang. Bengkoan kowe marem. Ngukur bathuk. Apa? Bathuk sing ndi? Tegese bathukmu bathuk gareng ngono lho maksude. Kowe sing cetha ya, Cak. Wah, jan
do. Jogodo imanku. Bathuk sing niki lho. Guru-guru cokot nyamuk wae lho. Garenge nang ndi bathuk ya iki reng ora. Nggih to, kan Oh, dicokot iman-iman nyamuk piye? niku wae lho, dikukur kan gatel. Pikirane reget ya nang garenge. Nggih. Hop, stop. Interupsi. Bucare nesu. Stop. Tak rungok-rungokke ket mau bojoku kok karo sinden kok rumah saku njorak-njorak kae. Bener kuwi. Njaluk ning omah sesuk ora tak paringi tak keprok parut to piye? Bener Aku iki gur manut karo infra sepur-pur lho. Bener kuwi pancen bojomu ki wah nyolowadi. Kowe aja ngewangi tak kepruk timun mengko. Ya kono nduk sing parian sing apik nduk, sing alus-alus sing Wis apik mau bathuk mau lho apik. Lah bathuk pranggih sae to, Bu. Iya. Bathik. Kudune nembang dicethake bathuk iki nyekelmu kene. Kowe ora nyekel kene iki kanca-kanca mikire tekan ndi. Ayo. Cekelen nang. Ayo. Ayo. Apa to? Jenengane. Wis gek ndang cekel to. Lah niki to. Lah iya. Nggih. Nyekel. Ngukur bathuk. Duh, bathuk kok diukur. Malah kejengkang. Ayo. Wah, ya niki ora bathuk kene. Kanggo kejengkang. Apa enek guru perkara ngukur bathuk ini kejengkang iki lho. Ah, yes, konangan kowe. Kowe kok hayati ya marai ya. Lah kan. Lek mengukur lho piye nganti kejengkang iki lho. Boten kan. Wis saking ngematke terus. Oh. Kene reng kene. Ya iya, terus munggah. Wah, medeni tok. Lah saking gatele niku wae lho. Lah, wong. Gatel. Ayo. Nyrodok-nyrodok kok pancen. Kuwi lho, idepe. Lek sasae reng ngangge pasangan lek kuwalik medun lek nyrodok kok. Bathuk iki ora cedhak ide, bathuk iki cedhak alis. Alise sing nyrodok alise. Alis kok nyogrok-nyogrok. Alambe. Nang arep kok ganti nang. Dibacot nih mboten iki. Ganti nang ganti. Kok Kok asosiasi. aja bathuk to liyane bathuk. Ndak napa? Saiki sore bathuk ora ana to? Ya alis pemotong. Tuku kerupuk. Ah. Nah, ngoten mawon. Karo bathuk. Terus Nggih, karo nyangking jenang. jenang kudus bener. Nah, Blonjo bocah iki. muga-muga warga kutuk Ah, mboten gadah utang. amin. Allahumma Amin. ini perkara bathuk yang entekne wektu iki malah ora. Ah, Wis gareng amarai ora. wis pancen sindenmu iki telat ngombe obat. Lah iya. Nang. Panas udan aling-aling. Tak kira panas bathuke. Panas keseron ning ngukur kok. Bathuke mah lho. Panas udan ayo. Cepat lagi nongkas. Pak apa ngoten to Pak kula mboten fokus. Aku tak ngapa-ngapa lho masamu piye to ora. Iya. Cahyayu omongane kok balik. Sing halus to. Larso. Panas udan aling-aling. Caping. Gunung. Yuk. Nang, ini nang. Engko apa jenil? Iki kisah dijaranke ora? Bisa. Bisa. Engko langgam pertama, kedua jaran ya. Oke. Wis tak tukokne anyar. Oh, iya. Oh, wes piye. Mosok awakmu gur gawe mic iki lho. Jenengan kok perhatian Iki diteruske apa ora?
Kuwi ngopo to kowe? Kene stand ngene tinggal ngobrol. Oh alah, pose to kuwi mau ora. Ya maaf to. Mangap. Maaf. Oh, lah yo. Wah, duduk wah tukoke pecut. Heeh. Wah, ya pas sing-singan. Dadi engko nang wasaranan awakmu ya, nggo pecut to? Nggih. Heeh, engko mecuti gareng ya. Nah, niku barongane to, Pak? Oh, barongane. Nggih. Jangan Pak. pakai dapuk barongan nggih. Pak Kadia sijin kula wangsul nggih, Pak. Nang kene wong arep dipecuti tok. Ha iya. Ya nang. Nadyan wadon sarata Suara suling masuk langgam samping gunung. Oh. Nolan nong hela helo Oe hela oe
tepuk tangan meriah banget ya. Sik celenge sik mogok, Nong. Celenge sik mogok. Sinten niki? Wah, Dadi to jenengan. kesurupan ya. Kesurupan ya. Dadi. Ora iso dicopot. Oh alah celenge sing wonten anune niki. Tarian. Oh alah, wong tuwek nggih ngoten niku lho, mboten. Mboten nuwun. Tak kene iki lho gathok. Heeh ta. Wah jan. Monggo iki celenge lanang lho iki. Eh? Lanang celenge. Aduh. Iki lanang. Lanang iki mau. Heeh. Waduh. Biasane nggih lakon ciptane kae kok lanang kok. Wah Cindy lho iki. Heh? Cindy. Heeh. Waduh. Sesuk jinabat aku. Ternoda kowe pisan. Ternoda anu aku. Wah, jan, aku delokke Winong iki wis wedi kesampluk karo kok kowe ora iso ngonekke iki piye to, Nduk? Ngene kok. Delok iki. Lho ora muni to? Agan ya. Wong iki yo pecut-pecutan kok kon muni piye? Rumah Pak Gareng. Nun. Perkara suka parisuka kalian tetembangan Gojek mangke kalajengaken wonten gara-gara. Iki lakone apik lho ki aku seneng iki. Heeh nggih. Apa Bima Suci? Nggih, pamundhut saking panitia Bima Sakti. Oh Bima Sakti. Nggih. Oh saya apik. Wiwit saking Dewa Ruci ngantos Bima Suci. Anu, apa le ngarani jenenge cerita bersambung apa jenenge? Banjaran. Banjaran. Nggih. Wis wah seneng iki. Aku tak kematke ya Mas ya. Monggo saged pinarak rumiyin. Sinambi ngopi. Mangke perkara lagu-lagu sing super edan ngen gara-gara. Ya super hot pokoke.